Piye Bang Ayu? Langsung mawon. Langsung. Tembang pungkasan kula nggih kepengin duet kalian jenengan. Wow. Apa pamundhutmu Bang Ayu tak sembadani? Iya Mas. Sesarengan kalian Puri Budaya. Ono Roro Ayu Diva Hani. Nggih Kang Mas sejanting atiku. Peteng rasane ati kang nandang seliting liyan hanya wang aku kowe lapo katresna. Mas wong ayu tak jaluk ojo seleh tresna pancene tresno kuwi ake coba Arep tumako ngendi katresnan iki yen to aku sliramu rakyakoni senajan donya rapi sorompo bakal tak jaga yen turun kepisah rekan kuwasa Mas kowe sing sayang raniwo aku Mas Musti kabeh ati dong aku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula lampu tresno datang tendat saking coba parewangi tapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isin nyawiji. Spesial tentang untuk Mas juga bersama Mbak Dewi. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah dan warohmah. Amin Allahumma amin. Bahagia selalu kepada Dan juga dipersembahkan untuk hadirin semuanya luar biasa. yang masih setia gabung bareng Puri Budaya. Kerja bareng Ayla Audi, terima Ayah kasih. Audio Diva Ayo, Bang. Ayo se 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 Sing sayang ralilo aku Mas Musti kadeng ati dong aku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula lapo tresno datang kendat saking coba tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isin nyawiji. Yo Pakmu Mbak Solis Ananda Syuting Matur nuwun. So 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 Mas Musti kadeng ati dong aku
kembang sudah dipersembahkan Nggih, bareng Diva, luar biasa. Oke. Terima kasih banyak untuk Bapak Slamet juga Ibu beserta keluarga. Iya.